Cah kok melunan iki. Kowe ku cah anggere. Bocah kok semono gedene. Oh loh, iku anggere ana padang-padange mara kok sambil gelap. Sambil gelap. Kewan iku lho, kewan padang-padang. Nggih. Sumangga Mbak Yu. Rina Sasa Yaka Rasa dangdut. Modele ngene piye toke kok gering aku. Geding. Geding. Lho kok geding mbek aku ora dendam karo sampean kok geding karo aku. Maksudnya ki aku geding musik iki lho, Mas. Geding musik iya nek aku gering ya. Ora ngono aku suwe ra kumpul dekne lho. Kumpul aku diwirang-wirangno. Lah iya aku dhewe aja ngono tak kong cup-cup meneng-meneng ya wis gampang kok tak ngan. Tak kandhake mbokku Mayun ku lho. Nonton ora wong istri ora. Wonge gak nonton. Tenang ae iki, aman. Sumanding endi to? Enten teng petengan mriku enten to? Sisihmu jebule ya ana sing nonton Mas ning petengan. Sampean iki nek di kamera sing ngubah kamerane, ora sampean sing nututi kamerane. Mboten ngoten kae lho sing nonton ning petengan njaluk ben ketok. Tak kira sampean nek malah nututi kamerane lho ning omah kene kamera apa piye. Aku wis ngene diinceng kok Mas, dadi aku ya ora nginceng. Oh ngono terus inceng-incengan lho tadi. Ya. Nggih. Monggo. Mboten sak repot-repot lho, Pak. Sangene iki lho seneng aku. Oh lho wis. Kertase wae nyo. Wong lanang wis tekan dhuwit. La ilaha illallah. Ya wis sanyen wong wedok. Nggih. Nyoh aku nek wedi nek mutung mulih malah. Mboten, wis alhamdulillah barokah. Ketinggal mboten, Pak. Senengane jenengan nggih teng cepitan ngoten kok. Mriki lho langgah mriki. Langgah mriki lho kersane cetha. Mboten saewa nek ewah niki ngagem asta sing tengen. Oh iya, jebule akeh ya ning kono ya. Iya. Oh, nggih. Tak tresnani lair batin. Mboten niku Mas, wis sembrono. Benten. Ya pencetanmu ki rasa mbok pateni. Rumangsaku yo ben ora nganging-nganging.
Gareng kok lungguh. Mas Gareng. Dalam. Jenengan kok ngedepi Mbak Ayu terus jane iki lho. Aku ngedeki wong kocok iki nek aku kuwatir nek ngamuk. Jenengan iki kudune teng mriki sandingan kali kula. Maksudnya aku iki ngancani iku kuwatir nek ngamuk. Napa? Lah mik lak nek kabeh cekal-cekel karo nyanyi apa ora kocok. Obat entek to. Lah yo anyaran. Makane tak tunggoni kuwatir nek ngamuk, jujuk nyakar jejere kan repot. Mboten. Pengen anehno penyanyi ngono Pun suntik wajeng mriki pun suntik. Pun suntik. Tapi obatnya wis diombe mau. Lah durung to. Lah iki mbahayani. Bar iki ngombe obat nyamuk ya. Kok obat nyamuk to aja. Rondiap. Ah tunggale gramason mau. Tresna iki Nah pental mundi. Nah, ya Allah.
Mati sisan. Kowe urip ya. Telat. Nek kene iku yo ngono lho, Bang. Ngono lho, Mas. Sing sigrak sing kompak ngono lho, Mas. Awake dhewe iki iso ceria lho ya kuning-kuning. Wes kuning-kuning kok garing gebyur ya. Opo kuwi? Sembrono. Ya iki maksude. Apa? Digebyur durung adus kok. Tanggapan los rewangi ra adus. Jarang raup ya ning pom bensin ya ngene-ngene kuwi. Aku tekan iki terus awake digebyur ben seger. Ben seger. Sesuk nyambut gawe meneh. Iya toh? Terus aku prei ya, Mas. Prei. Aku melu sampean ya, Mas. Moh gah. Kok gah to? Wah, aku dhewe prei. Tresna iki harapan saya nambah nyiksa watan kuwi